Bismillahirrahmanirrahim. Babul af'ali utawi iki iku bab mertelaken piro-piro fi'il. Al-af'alu utawi piro-piro fi'il iku salah satun telu. Madin tegese sawiji fi'il madi, wa mudhari'un lan fi'il mudhari, wa amrun lan fi'il amar. Nahu utawi surahe umpamane ucapan siro, doroba ucapan doroba maknane wis mukul lanang sawiji, wa yadribu lan ucapan yadribu maknane lagi atau bakal mukul lanang sawiji, wadrib lan ucapan idrib maknane becik mukul siro lanang sewiji. Falmadi mangka utawi fi'il madi iku maftuhul akhiri kang den fatahken akhire abadan ing dalam salawase. Wal amru lan utawi fi'il amar iku majzumun kang den jazmaken abadan ing dalam salawase. Wal mudhari'u lan utawi fi'il mudhari ikuma barangkang kana ono fi awalihi ing dalam kawitane yema opo ihdaz zawaidil arba'i salah sawijine piro-piro huruf kang wubuh kang papat. Ya jema'uha hale ngumpulaken ye ihdaz zawaidil arba' opo kauluka ucapan siro. Ana itu ucapan ana itu. Wahuwa lan utawi iya fi'lul mudori iku marfu'un kang den rafa'aken abadan ing dalam salawase. Hatta yadukhula malah-malah manjing alaihi ingetese iya fi'l mudore opo nasibun amil kang nganasabken au jazimun atawa amil kang ngajazemken. Fan nawasibu mangka utawi piro-piro amil kang nganasabken iku asyaratun doso. Wahia lan utawi iya asyarah iku an sawijian, walan lan lapad lan, wa idhan lan lapad idhan, wa kai lan lapad kai, walamu kai lan lapad lamu kai, walamu juhud lan lapad lamu juhud, wa hatta lan hatta, wal jawabu lan jawab, bil fa'i kalawan fa, wal wawi lan waw, wa awalan lapad aw, wal jawazimu lan utawi piro-piro amil kang ngajazemkeun iku sama niyata asyara, wal wulas wahia utawi sama niyata asyara iku lam sawiji lapad lam, walama lan lapad lama, wa alam lan lapad alam, wa alama lan lapad alama, walamul amri lan lapad lam amar, wa du'ai lan du'a, wala lan lapad la, fin nahyi ing dalam nahyi, wa du'a lan lapad du'a, wa in lan lapad in, wa ma lan lapad ma, wa man lan lapad man, wa mahma lan lapad mahma, wa aina lan lapad aina, wa anna lan lapad ana, wa haisuma lan lapad haisuma, wa kaifama lan lapad kaifama, wa idhan lan lapad idhan, fi syi'ri in dalam syi'iran, khosotan nang tu akan ingsun kalawan nang tu akan temenan.